Memang terbending wonang negara Sino. Mula kan saka aku pengen goleti keadilane wong Prabu Duryudana. Kepengin goleti keadilane wong Prabu Duryudana. Iso. Aku pengen banget sedina cacayane Prabu Duryudana apa kira-kira mangkal-mangkal ndeli apa kira-kira bisa ngulungake bumi saksi dan semangka negara Sino. Tulungan kono wong wae lagi dhewe ora satriya mau kudu duweni watak limang perkara. Siji, satriya kudu wani bela negarane, wani berkorban ngorbanake bondo gedhe ngorbanake nomo pinuju negara pirugan marang murka saka negara manca bener. Tapi bilo ayo mati kok kono aku beda suku beda golongan kabeh kudu diayomi bener Mas. Ojo nanti beda siji lan sisine ana hubungan rukun gawe satu cocok aku dene wong gawe hubungan kabeh telu lasase nek ojo nganti duwe lemre. Abe kanca kenal wong lakoni sapa nandur bakare mundur sapa gawe bakare nandur. Kabeh bapak bola sono tuh janji latih lan marani ngawiji antarane bocah-bocah lawan janji udo ini yo yenora ojo nganti mangsa mencre boleh dadi satriya wong saka tetembungan wikawiku sabda brahmana raja sabdane begitu aku sudah sabratan kena bola wali kamu kasar bener kan dikasar adil manut mulai kita suci ngayuning lagi ya mancing ya bisa menjar bukat negara Sino pun kakak yo saku yantu mulai bisa kalau sarka sembatan sejanih lagi. Layatan karo nunggu
sesungguh nanggu bumi kancing ku maluku kabeh kuntur aku oma pengen joni mbak tumimbak peduli ku mampek keplak ono satu dadane mulut sapa takon marang aku jatuh kocok iya kowe sapa diko pamoko murid begawan manik-manitan aku golek wisa gede merjaya wisa gede
irama. Kita dulu usahamu ning wong sang bernyawa bisa tak pakai gulung kubruk. Segala asap. Antarja kok ditamake wong jajare antarja. Wujud dari wong sang bernyawa antarja nganti gesang takune dadiran. Nah, nggih. Ora sing bukti karo guru. Mesti dadi wong mesti dasar aku sugih. Perpodo berbangun tidak rupiah pasti sesuatu prono lakukan. SDR lamun kuwi Parjaya pati kabeh sak keluargane